ngasepi Budi ape melok sinimpen telenging kalbu pambukaning warana taling saking liep layap ing ngaluyung padha anakku pindho pecating sumena karo merem-merem sumusuting rasa jati ya monggo ingkang badhe beksa monggo iku ki akhir dikono kuwi kok oleh beksa monggo ya kowe yo melok di Budi ya melak monggo ora kadang kaneman para sepuh kang badhe beksa ayo ditalantek di mlayu dhewe ala Budi bari dhewe mandek adeni tan sembah pinulung kaberbori sang murbeng sampun ingkang sekongko sepisan katuraken dening Bapak Darsi ingkang angka kalih Bapak Darmik monggo mane monggo bola besan duwite aja disahi terus ah iki ape gunawel aku ku mikir Budi ku sona ya Pak Budi ku Budi lah ya milih but kowe milih ndi but aku apa ngawasi Budi ya take shot take lho Budi yo nuntut iki kok iki ku apa kepengen mbok sampuri kok ora mbok sampuri sampuran dhewe ya di wis angger tangane krembyah-krembyah dapat aduh ya ilanku kesetrum lho di sandalem foto di nek kepleset kek kok kene lho di kene lho cukurane we kaya brimo kiram setunggal monggo kiram setunggal Bapak monggo Pak kalau monggo Pak Indah monggo Pak Indah ini buat mangke mawon Pak Indah biar sembah pinurun kapur bori sang murbeng ya dong sana pun yo seketo ngoten to Bayu.
iso ngono lho Mbak Yu. Biasane iki ngono. Biasane ngono. Iki Nah, aku ora. Ya. Lempeng galeng kok. Hati-hati ya. Heeh. Antene dipuju loro kaya mantang-manting. Pelaku aja kesel nyebut tangi kok. Piye? Ayo di samuran sebelah di. Sero keprok dilela-lela. Ayo di lho Rono di kowe iki yo tabrakan di Rono di gawe arek sampur ya, Cak. Pun walik.